Ya. Jenengan ora anting ingin, Pak? Hah? Ingin. Ingin ngopo? Lah niku kok napa jenengan? Maksudnya piye kowe? Arep muni iritasi mau dadi apa? Aku kleru omong kok. Lah iki ora anting ki ingin apa piye? Ingin cengelmu ya. Nganti ke Bocah semene bocah iki sak anakku lho, Din. Alah, biasanya jenengan ya enom tua ya gelem. Ya. Asem. Ya ora. Iki sak anakku ya antek iki sak Hati-hati lho, Ting. kuliah Iki ya. biasanya ngaku-ngaku anak, engko bare yuk terserah dia. Aja percaya, aja percaya. Ya. Rasa percaya Tatin. Tatin ngono kae iki mergo kagul. Ngapa? Kagul dhek mengutarakan hasrat karo aku ning ora kesampean iki. Ngomongane ting celebung ora karo-karo. Ra wae. Heeh. Iya. Lho ana sing percaya penonton wae. Kae cetha PBKS. Ya iya. Endi sing muni endi? Tawani ngaceng. Ya. Ayo gede kowe nembang. Iya, sing apik. Heeh. Napa niki? Engko. Liwung ki mengko kari dhewe. Urung-urung kok liwung. Ado-ado tekan kene kok mengarep ngrungokke liwung. Mbok tuku kaset ning omah kono wis malah tengok-tengok penak. Iya, isih ana tembang kangen panyuwunan pirang-pirang ana pepeling kok liwang-liwung. Iya. Ayo sing jeneng piyai nonton ki bebas, ngarani apa-apa bebas. Ngono lho, Mak. Ning ki nek pamundutan pirang-pirang diurutke engko sing keras dhewe liwung. Ah, liwung kok Tatin, Anting karo sing lemu-lemu iki kon medun kabeh. Ya. Nggo penutup ya. Ngono kok ya. Dadi ayo liyane liwung sing kepenak-kepenak. Tembang kangen ya ana, peling ya ana. Ya. Nggih napa? Apa? Ya. Pepeling nggih. Ah. Nggih. Ya. Pepeling dibawani. Ya. Rukun Islam kang lima puniki Neno katindakna maring para sesama Neno aja padha ditinggalke Neno Rukun Islam puniku lelo sahadate sa Orisa kayak anak musik gendon nangom ganggu wong ngrasake pepeling. Entuk Pak niku, Pak. Ayo kon bali. Ya. Ajenge, Pak. Hah? Ajeng nonton kok. Oh ya wis ben men seneng wayang. Iya. Anggap kok disuarake. sasake dirumbokne nggih. Oh atos kowe iki ora. Ambokne genah halus kaya ngene kok senengane kowe iki sing kasar. Jine ku nek kalih kumpul kalih sinden-sinden ya ketok kabeh lho. Apane? Ya asline. Asline Orisa. Heeh. Oh iya ben ya. Kaya kowe barang kaya ora. Kowe iki ketok ayu rak mergo dandan. Nek ora dandan. Ana ora dandan turu ning mobil ya. Tak rungokke iki sapa to sing ora iki? Alah ya ampun Tatin to. Mulane nek turu kok mesti lambene tutupi lendang. Bul ngetok. Ora ngetok ya. Awas. Ngences. Iya.
angka siji neno kang angka loro salat dene kang Ramadan nindakke poso papat zakat nino ping 5 wah ping 5 ibadah haji Ariza iki hamil lagi ya cocok nggih. Yang apa? Hawane ademe kaya ngene teng kene. Ya wis ben, mbok yo kowe iki wong anakmu yo lagi siji. Wingi bar Agnes. Agnes nglairke gendi Tiwi, Tiwi nglairke gendi Orisa. Nggih. Orisa sok nglairke kowe gendi kowe. Nek bareng pripun? Nek bareng? Ora apa-apa, aku tak golek sinden-sinden liyane. Berarti sing ora nek bareng sing isih melu aku Anting karo Elisa. Ha, engko tak golekke sinden sing enom-enom aku nyawang kowe iki ya. Alah gayane mbiyen ketok apa, saiki ketok apa? Mbiyen ra ketok, saiki ora ketok. Ra ketok gedene semene ra ketoke piye? Ah tak tutupi. Hah? Apa ta? Apa lho? Ayo wong kok padake apa? Padha anting berarti. Ya. Tekan ngendi mau? Saka modar kowe saka. Sinden nembang kok dadak disambi omongan barang ora. Iya. Hah? 5? Kaya ora ngerti karo wong-wong sinden-sinden kuwi iki nok. Ya. Le anteng-anteng le do. Wah, ketok kaya piyai luhur iki nek pas nyinden ngene. Iya. Nek muni tekan transit isih do preman kae. Ngloso bareng sut ngono. Adu ndas kae terus do ngrasani sapa-sapa kae. Terus tati ngentut. Nah, bubar kabeh. Gojeke sinden-sinden ngono kuwi no asli tenan. Aku ngentut Ariza gitar to. Oh nggih. Ayo. Dipraktekke kok piye? Ayo ora wong sing jeneng wong wis babaran. Wong wis babaran iki mesti kene iki wetenge iki nek wong wedok akeh kae lho. Lekuk-lekuk es apa jenenge? Selulit. Apa? Resmak jengkok iki ora dong rasa omong. Apa kae terus ayo ora ngremene to balapan gruk. Yo nek bar stagenan ngono kuwi gruk. Ora sing ngambil. Ngapa wi? Ambo. Oh, wis gak dirampoke. Ngene ngapa? Ayo. Kaya ketoprake Warsudi lho anggen. Aku tresno karo kowe. Ya. Ping 5 ngibadah haji. Rukun Islam. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga yuk tak kuntak nang ning tak kuntak ning nang tak kuntak nang ning tak kuntak ning nang arep rampung-rampung iya. Monggo dados. Yuk. Wis suwati tansah dielengke.
TNI. Ya, waktune ndak selak ngoyak. Ayo, Mbak Elisa. Ya. Elisa Orkarus. Alaso. Apa ngadek ora? Ngadeg. Oh ngadek. Heeh. Iki marai mumet meneh iki. Apa ndase mumet terus? Ya, ndase. Mumete pisan wae rasa bola-bali. Nek mules ki weteng, nek mumet ki ndas. Iya. Yo. Ya, iki ora acara apa-apa tapi acara supitan kitanan. Ya. Sutet. Supit kok sutit. Sutet apa sutet? Supit. Oh sutet, sutet. Supit, heeh. Ngerti aku ne? Heeh. Mau wis takon kuwi supet. Ngerti apa kowe? Kuwi penyembelihan burung jarenane. Penyembelihan ngopo ya kok disembelih di acarani wayangan barang nih, Pak? Ya kuwi anu kok pahargyan kok. Pahargyan dadine bocah ki njaluk dikapake nek ana sing bocah njaluk tanggapke jatilan, Pak, aku supitke. Lah iya. Kan burungnya disembelih. Kuwi kenapa dadak dianake wayangan? Nggone bapakku dibakar ya ora apa-apa, ora ono dianake ngopo-ngopo. Ijane urung dong ning sok dong. Iya. Ana dibakar ki njur piye? Burung kuwi malu manuk gemak kuwi nggone bapakku ora dibakar ya ora dianake wayangan. Asline ora dong ta iki. Kuwi udu manuk gemak. Lah apa nih? Pleci. Manuke breci nih. Pleci, ya. Kuwi disembelih nih. Ning dilangi cucuke sithik. Ondase diilangne. Weh, aja. Disembelih nih. Iya. Wis pokoke wayangan. nek kowe ora dong, sesuk takon ning omah wae aja ning wayangan. Lah ngopo mergane? Ya wis ora wajib ditakokke. Ora oleh. Wis, heeh, sesuk tak kandhani ning omah. Sesuk. Sesuk sore tangi turu terus ning nggon aku takon. Supit ki apa? Oh, ngono ya. Nek kowe urung dor, dong. Dar dong. Dong. Nek urung dong. Dong ora kowe iki. Lha engko nek kowe takon urung dong tak duduhi. Oh iya. Diduduhi nganggo kuah he. Manuke sing dibolek mau. Apa diduduhi kuah? Emangnya aku arep disop? Diduduhi iki tak kasih tahu. Kuwi basane Jawa diduduhi. Didodoh. Ora kok diduduhi kowe dikuwahke ngopo? Ora ana daginge kok dikuwah. Iya. Dadi yo nguwah yo. Tatin utawa si anting kuwi dikuwah temonjo. Iya. Toki banyu kon jerum nang kuali ya wis. Ling udak nganggo sekop. Wus. Iya. Anting entong. Iki entong dudu anting, Pak. Nek anting cilik, iki entong gede. Ya wis ben ora. Ya. Ayo nembang Elisa. Apa nembang? Nembang, heeh. Nembang apa? Mau pamundutan. Apa? Oh, cepeng kuneng. Mau manuk-manuk kuning, podange kuning e. Heeh, podange kuninge. Nggo silit-silit irenge kae lho. Apa kuwi mau basamu piye? Nggon podang kuninge kuwi anane sairene. Saire. Anu silit ireng. Podange kuning. Iloko tenan kok. Ya ireng ya ben abang ya ben. Ora masalah. Apa to Jan? Aku sair kok ya. Sleret. Heh? Sleret. Seret ireng Sleret. ora silit. Sleret. Wong wedok kok cangkeme elek. Sleret. Ladong dek. Mange beda. Ya beda kok ya seret karo silit ora. Sleret ireng. Ya mangga dibawani. Ya. Nadyan. Ayo. Nadyan wujuh temong peksi. Peksi ki apa, Pak? Peksi ki manuk. Oh, manuk. Oh, nadyan mung manuk. Heeh. Agawe taline prangta alus manis tur merak
goleki si podang kuning. Awas Pak, mengko wedange mutahi ndase kuwi ati-atine. Kuine bapake ki mlumpat-mlumpat iki ndase wong akeh karo nggawa wedang Pak. Nek mutahi mesakake nek sing nonton kuine. Nyuwun pangapunten nggih para penonton kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Ya penontonnya akeh banget ndase kaya semut Pak. Kuwi nganti ngene-ngene iki alon-alon dek karo nggawa ngene iki. Iki iso lho aku medhun mayang sesuk dunek-unekke wong akeh. Iso mulang sinden ora Pak? Ono wong delok dindas-daske. Awas Pak, nuwun sewu wedange mutahi mestakane. Oh, mestakane. Mestakane wong ndak. Mestakane mesti das-daske piye to Pak? Mestakane. Ya tenan bocah. Wis ben wong kuwi wis canggih, laden wedang ki canggih ora bakal mutahi sapa-sapa. Masa ya Pak? Kanggo ngene driji ngene iki iso diunten. Nek ngono ngendi? Omah makan anu sing kendang ki malah nganggo sepatu roda. Wong nganggo sepatu roda. Ibaki sepatu roda cus, aku rong tau. Rong tau. Ning angkringan ning. Rong tau Pak, ya sing murah, keringan 2000 wis entuk. Pangan ngono kuwi ombenan kaya asah-asahan wae regane 20.000. Ha iki jenenge wae angel-angel kok ya aku ora ngerti kok ya. Iya. Jus alpukat. Jus alpukat. Oh iya. Mojito. Apa ki mojito? Wah, jarene Reti. Janene ngerti ra Reti. Apa mojito ya? Ya sing sandwich. Ah, ya. French fries. Bener. Iso ora lamben ini dijajal sike. Dadi nek ning restoran ra ngisen-ngisenke. Apa jenenge? Apa? French fries. Sandwich. Aku nembung sandwich ngono kuwi didoli rambut. Duduk wik. Apa sapa ning restoran kok kon mangan rambut? Iya. Untung lurus. Apa ana sing grete? Wis gek terus ke. Iba bunga henga tiku neno nyandeng bisa ming kamu para reti dadi tombo trembelane kok. Lah ngopo? Aku ki ditanggap mayangi kon ngomong karo sindenku dunake mingkem kok, Pak. Iya. Nyambenake ra reti benake. Aku iso ora tak benake. Mangkal kadangnya ki vibration. Apa? Ini Pak vibration. Apa vibration? Pak getir. Oh. Pak geter ki Pak vibrasi. Vibration. Pak vibrasi. Ya, vibration. Nganggo getaran. Nek dicopke listrik getar dhewe. Monggo ayo. Udang kuning, yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mi peranggonku goleki ora krasa esuk awan.
migunani tumrape bangsane. Amin. Mbak Korisa, ya. Ora saling joget rasa begijikan, mergane meteng enom. Oh. Lagi meteng. Mak aku diandani maratuwane. Korisa meteng lho, Pak. Iya. Nggih kula pun ngerti kok, Bu. Nggih mulane kok doting grenik ning jero niku do nyengkake. Wah, iya. Maratuamu sing ngomong, yakin sumpah aku ora gawe-gawe. Oh, apa, Bu? Heeh. Kayak kalau maratuamu ning kono. Iya. Diantenan kok mending ngono. Anggih ben wong jenenge isih enom kok ya. Kuwi lah. Diantenan tak celak-celuk kok mesti anggere tak celuk. Cah ngono. Cek ngono ya. Bulda. Ya wis ben ra apa-apa. Ya nembang apa? Kowe mau sedina wis nembang neng kene saiki ya ngaturke meneh. Ya. Wis piye campur sari dhewe. Lah iya nek wis ngebasi. Heeh. Ngebasi malah tuna. Oh. Barang didum lho, aku men komanan 5.000 iki. Ah. Iya. Ya, diaturake monggo. Anten Pak Munten apa, Pak? Lindu apa ana? Ora. Sing ngarep ora sing mburi ora ketok. Sing mburi pengen nonton kek mboten ketok. Mboten apa-apa ya. Wektune ya karang ya nggone semene kok ya. Iya. Ya Pak Suparyono ya kurang sembodo. Lho. Kok kurang sembodo? Nek cara aku niat wayangan ki omah ki dimbrukke. Ki dimbrukke. Dasmu. Kowe wong tuwa kok ngajari elek nggone sapa? Dituku. Padake cah tipis. Iya. Ayo tembange apa? Pamundutan pirang-pirang. Pepeling ana, tembang kangen ana. Iya. Putra Nusantara, Pak. Putra Nusantara ngudang Mas sapa jenenge? Pak Suparyono. Heeh. Pradana Putra Dharma. Ya jenenge akeh. Heeh. Kuwi kaya anakmu jenenge Yusuf. Bola-bali panas. Iya. Tak kon ganti jenenge ra gelem kok. Kabotan jeneng anakmu. Mboten, Pak. Gantinen Bejo. Aduh. Utawa gantinen Gendon. Halo, bocah wis cengengesan seneng banget. Gantinen Gendon kok ora sehat. Asli. Gendon. Iya. Halo, Dek. Iya, Putra Nusantara, Pak. Kaya cilik-cilikane blendis. Heeh. Neno. Besok pintar. Ora bayar. Ndilalah karsaning simbah kudu mlaku sak benere ngger anakku ada ya monggo
Lah. Suparyono ngudang karo putrane Mas Pradana Putra Dharma. Ya. Ne besok pintar sekolah. Ne nanane bisa gawe bocah cilik. Ya. Mbak Orisa. Ya. Aku ndene iki nek ra nggo dolanan rego ngopo? Keri aku dolan. Trembelane. Rondul. Omongane iki tanpa aku. Iki sing jeneng wong wedok tanpa kampas rem ya iki. Ya, nek ngomong waton telekop jane lah. Ya. Ayo, Liwung, ya dilatih joget yuk. Ora gelem joget seneni doan. Rasakno golek dhuwit ngene iki. Ora mung tetenguk tok. Ora mung guyu. Ya, ya. Dadi Liwung atiku tok tuntuk entah tuh. Ya, ya. Prastiwi sing kudu nglatih. Ya. Le ngadeg sing jejeg, sing lurus. Wis iki. Heeh, ya jejeg. Oh. Jejeg ya jejeg. Heeh. Iya. Ayo. Iya. Ngapa guyu? Ayo SpongeBob, diwiwiti SpongeBob. Blum blum blum. Ayo. Nyai. Wis mengoy malah. Piye sida ora? Sida.
Sida wis mengoe. Yo dados yuk. Sing kono dhewe kok ora iso megal-megal ki ngopo? Kok dhewe munggah. Aja ketuntun nang omah. Kulino ya, Pak. Ngene kan. Ayo semangat ya. Iya. Ayo dijembarke kono, dijembarke. Sing ngiter mundur. Apane sing jembarke? Gone ndadon jadil. Ya wis, Saya pindah. Tak antil, Prasiwi tak antil nek cangkem. Ayo nyo. Ayo, sing ngiter pindah sumur kono. Argo jatil piyayi telu ki ketoke do semangat kabeh. Yo, dados. Dina minggu sing tak tunggu. Ya. Monggo. Dina minggu kang tanti. Ya, iki bawane anggitane Pak Geter Pramuji Widodo. Oh iya, sing asta Gendir. Wah iya, tak kenalke ngendak. Ora rimo. Ya. Oh, iki eneng kritikan kagem streamingnya suarane kemerusak. Oh iya, ngono. Matur suwun, ya. Nggih.
Dadi Tejanata. Ayo, mangga. Aku wis ora apa? sikile kepontir. Ora apa-apa ming sikil. Ya, nek boyok cilaka. Ya.